niki nggih seneng iku ra makirno. Saben bengi nyawang kuna penak ya reng sing mumbul li semaya ayo mumbul bareng lah ya dhewekan yo enak nggih kali nunggu pengantene sunat wangsul nggih yen memajang mung karo janur kuning ke aja kaya kuwe reng aja namburi ngomani ngarep carane Mas Gareng niki teng Tegal iki kados niku teng Duku Tengah Pak aja namburi angger wani nang ngarep jal gantian kang kana kembang wae beton gunung ajak kaya gue ke kaya no ya si bocah wong tua disit ke delangkai isin li kali Pak RT kae nggih Pak RT oh nggih ya berbatas berapa senti ki gue reng aja pikirannya Pacitan sarwe Harus bayarannya kok pada ngotot. Nah, yang beneran. Rak, sing bener. Jan. Panas. Moga-moga aja nangis. Nggih, moga-moga aja nangis. Sing tewekal nggih. Panas udan lah. Udan panas aja udan. Panas udan. Udan panas. Melangsani pengantene aja. Aling-aling. Aling-aling. Capek gunung.
pancen wong odek kudune kaya kowe Reng. Mendem, oh mendem. Jaluk apa Reng? Jaluk kiye ya. Jaluk kiye. Nadyan wadon sarta Rama Sandi, Gemen Rama Sawikarya nanggap sope hurung anak sapi gunung. Nggih. Nggih dereng enten Rin. Jaman 55.000. Oh nggih. Apa manggane siki Arista kok 9.000. Semana lah. Nggih. Buka seluk ya. Nggih. Ke jaman berjuang. Jur keling kayu bodong ndi wonge temburi niku bungah mesti seneng nggih. Seneng banget nggih. Syukur bisa nyawang gunung desa kasih reto para
nang beriku sih Reng, anu apa Reng? Gak apa-apa mikir sih, gradul nang beriku. Oh gak tutup gelas ya? Pokoknya secara kalah karo Gareng Semarang City nggih kali kalet nggih. Monggo. Niki leres-leres lagu perjuangan nggih. Nggih. Dadi wong tua duwe anak lanang kelingan nggih. Leres Nggih. lagu perjuangan. Syukur bisa nyawa gunung desa dadi reso dene ora ilang dene podo la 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 apa. Niki sehubungan kan wali matul khitan kan pun